Para Bapak Ibu pandemen kesenian jadilan dene Bapak KKP 3 menika dipun menehaken saking para putra-putra ingkang dados pengajeng nggih menika jalange saking Paras napa Pak Isih ingkang setunggal menika saking Buara Suci menika sak paket sak grup para Bapak Ibu menika kita dukung para putra-putra menika ugi samangke saestu saged dadosaken seni budaya ingkang sae. Amin saestu kita sampun sami sepuh yen boten dukung ingkang net kula kinten kecalan paraga. Kanthi menika monggo kita sareng-sareng kita dukung para putra menika.
padha rumangsa bisa ananging bisa rumangsati yen urip iku mung saderma lakoni sarwa sare saking marti harta tama pengawahan solo son tanah jaya juli saka Jawa Timur nek campur sari saka Gunung Kidul Pak Sutrisno sesepuhipun musik ditabung aman tetep kumpul ya.
Ayo karya ulung wido mangsa ruwang sayektine wit saking bodho kawula yuyu agung slomret bambu saupama aja gedeng elinga marang sesama ya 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 sayo karya ulung wido mangsa ruwang sayektine wit saking bodho kawula yuyu agung slomret bambu saupama aja gedeng elinga marang sesama ya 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 Atuh